Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Lutfi Manana Firdaus saking kelas 12 MIPA sekawan absen 18 badhe ngaturaken piwulang babagan Serat Tripama. Serat Tripama yaiku karya sastra awujud tembang Dhandhang Gula kang cacahe ana 7 pada lan kaanggit dening Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunegara sekawan. Adipati ing Pura Mangkunegaran Surakarta. Tripama saka rong tembung yaiku tri lan pama. Tri tegese telu lan pama tegese patuladan. Isine Serat Tripama yaiku babagan piwulang supaya didadekke patuladan, panutan lan sumber inspirasi. Serat Tripama yaiku wujude sawupuh tembang Dhandhang Gula. Dhandhang pralambang pengarepan lan gula yaiku pralambang kabecikan. Tembang Dhandhang Gula duwe watak luwes ngresepake lan mathuk kanggo pambuka medharake piwulang lan rasa kasmaran. Paugeran tembang Dhandhang Gula yaiku guru gatrane ana 10, guru lagune IAE UIA UA IA lan guru wilangane 10 10 8 7 9 7 6 8 12 7. Serat Tripama iki nyeritakake tulodo kautaman saka paraga crita kawayangan. Katelune yaiku Patih Suwanda saka Mahespati, Raden Harya Kumbakarna saka Alengka lan Adipati Basukarna saka Awangga. Kang perlu digadhekake nalika arep ngarang tembang macapat yaiku nemtokake temane, milih tembang kang arep dienggo, medharake gagasan, ngetrapke paugeran tembang sakjroning gagasan mau, ngenteni maneh menawa ana tetembungan kang kurang trep utawa salah. Supaya bisa nembang kanthi becik kudu gatekake yaiku ngerti watak lan paugerane tembang, ngerti tegese tetembungan ing tembang, ngerti pedhotan lan unjale ambekan, bisa nglaras titilarase gamelan, bisa ngukur kekuatan suarane dhewe, ora perlu kakean luk lan gregel, lan sareh sabar ora srogal-srogol. Cekap semanten atur kula, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.